Bos? Mana apa Bos? Jenang sungsum. Kok ngendi Bos? Sing tuku anu, ngerti kasih nggih? Kangkungu. Lho, jenang sungsum kok jaman sik panas mungah-mungah. Enak no Bos? Enak banget pokoknya. Tuku pirang bungkus ya Bos? Tak ganti 50.000 itu lento. Lentone gede-gede lho, ki pirang 1000. 1000 Bos? 1000 lento gede-gede 1000. Pecel bakmi. Jenang mutiara. Komplit tahu bacem. Enggak wis iki mah ganti 50.000 wis komplit kabeh do mangan. Ki lho jenenge koyo jaman dhisik. Kaya jaman dhisik jenate Mbah Wirya. Lho ngene iki enak banget kok jenenge. Sik mungah-mungah, lagi sing nyiduk lho. Murah ya Bos ya? Ya ya nek 3.000. Hari-hari pira? Regane 3.000 Nah, Bos. 3.000 sak mene kae sak gawe lah sak kosong. Lah iya to. Iki nek kono kae ya larang ya Bos kono kae di Mika kae. Ya murah apa larang? Ning endi? Kono kae lho adoh kono kae lho. Lah kawis kota sayang, kawis kota. Kawis Aduh. kota ya biasa 5.000 kan iki nang desa 3.000 sayang lho. Ha iya. Duh, laris e. Kaya ngene mae sing laris ngoten tekan sing teko langsung bual. Lah iya to. Jenang 3.000 kan. Seger ya Bos ya? Seger banget, enak. Kena nggo sarapan iki. Sama kok jenang sungsum ya kamlung-kamlung dadi uyuh. Yang kok karek tuyuk. Dan sarapan ini sego ya, Bos. Asih sing mangan ati disusup-susup kaya ngono gila nih. Gila nih Bos. Saking enake. Gila niki apa-apa kan kecuali iki nang lemah tak dilat kok lemut. Kayak imbo. Sing penting itu bayaran. Mbak arep piye-piye model piye arep jengking arep miring kok. Itu bayaran kok. Wis gilan-gilan ya kok ya kaya ngono kok. Tadi ditutup tekan kono lho. Enake ra umum jenang 3.000 sungsum wis garek ngemplok, wis arep kosong aduk-aduk, wis sak juruwe 3.000 wis arep kosong ki lho. Nya. Lento sakmene 1.000 lho sakmene Enak lho Bos lentone. Lho enak banget pokoke. Iki kesukaanku kok. Iki mah aku sayane iki wis sedina kuwi entek 250.000 tuke soto, gorengan oseng-oseng kacang karo iki mah entek 250.000 lho. Yen ora gajine gede ya ora kuat ta sayang entek sedina lagi pirang jam? Jam 6 atau jam setengah 10 entek 250 lho ya. Lah iya to. Wis pokoke los. Wong ning alam donya iki ora sae man-man mangan, ora sah betithil mangan.